Semar arta Rudha paripeksa karepmu piye? Nek pancen karep Rudha paripeksa karo Semar ayo langkah ana dhisik bathange Bakong. Ngono kok. Loh. Gareng ora nesu, Petruk ora nesu kok kowe nesu. Kae anak-anak do ora ngerti karo wong tuwa. Domeng mendonong bapakne diancam Ardi Rudha peksa ming mendonong. Le ngabekti nek ming Idul Fitri tok. Kuwi sing ngarani njaluk sarung, njaluk pecis. Anak durhaka kae wong loro kae. Ora kaya aku ki arep karo Semar marmer-marmer. Ning aku ki lahir batin tresna karo bapak. Bapak ki aja kok nganti diunekke wong. Jego ki kirek-kirek pentungi kok. Kuwi bapak kuwi. Aku dadi ana sing arep Rudha peksa karo bapak ki anggepe kaya wis digdaya dhewe apa piye? Ayo nek pancen karo Rudha peksa karo bapak, Bagong iki paten ana dhisik, Dur. Gong, sadar cengelmu kuwi. Menengo ora usah melu-melu kowe iki anak apa kowe bapak diancam kok mung meneng wae begogok. Kabeh nganggo dipetung le, dipetung kaya jajan. Iki wis dadi kaya ngene kok dadak dipetung-petung. Lah, yen ngono kowe wani karo aku. Lah, pancen iki aku wani karo kowe. Arep ngapa, ha? Loh, nek wani karo aku papane ora ning kene Bagong. Nek kowe arep ngayomi karo bapakmu ya, diteter kadedaning Durna apa Bagong sing tekane pati. Wah, ora metu tak gajuli nang kene tenan kowe, Pak. Kowe iki ora pisan ora pindho kok gawe masalah. Gawe masalah piye? Sing ngakon nantang Durna sapa? Ora ana, ngapa? Ora ana kok tok tantang. Tak lakon-lakonane dhewe kok rewel. Butuhe bapak lenggah, bapak aman, bapak tentrem. Durna nggawa Kurawa. Apa rumasamu aku wedi karo Kurawa apa piye? Hah? Wedi karo Kurawa? Ora ngerti ya mantan gentro godheane padake. Pak sasak kabeh nek ming wong ngono kecil padake. Bagong, watakmu sing biyen aja tok-tokke meneh. Nek ora ana sing marahi aku ki wis tentrem, Pak. Nek Durna ora wis tak bedhek to tekan kene mesti gawe penyakit. Ngono. Gong, ngapa? Durna ki nek kendel ngono kae nggawa Kurawa 100 cacahe apa kowe kuat nandhi wong 100. Lho. Ha kae nggo ngapa Anoman kae? Oh, ming nantangke Anoman to. Ngopo mbegogok nang kono? Alah dene munyuk digdaya. Munyuk ampuh buta sewuhe pateni kabeh negara Ngalengka diobong ijen kok. Ming mungsuh Kurawa kok rawani ya Man. Inggih Lurah. Ha, krungu ra kowe. Oh, Anomane setuju kok. Kowe ak goleke mungsuh wani ra Man? Wantun ki Lurah. Ah, kuwi do melek mripate. Diapure ora. Dadi kowe iki nantang ki mau sing tok tantangke Anoman to. Ah mestine ngono. Apa aku kon nantang dhewe to? Apa aku kon glotro Kurawa teneh modar. Oh, alah ora sembodole petita-petiti. Cukup sing ditantangke Anoman. Kowe kok rewel ki ngopo sing tak tatangke kowe gelem kok. Ya Man yo. Inggih. Malah dangu kula mboten perang ki Lurah Bagong. Nah, ndak otot-otote ndak keju-keju. Inggih. Sok dilemeske. Iki nggo nganu wae apa pemanasan mungsuh Kurawa ya? Inggih, ngestaken dawuh matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun madosaken pedamelan kalian kula. Padha-padha. Kowe ora lara ati disambat karo Bagong baturmu dhewe mboten ki Lurah, malah kula matur nuwun. Tur sinambi nyobi nembe sepisan menika kula badhe adon yudha kaliyan para Kurawa ingkang kondhang kawenang-wenang. Kula badhe neter kadidanipun para sata Kurawa sepinten bangganipun. Lah pancen tumbuh entuk tutup. Sing kene nantangke kok sing kene gelem temandang. Karang wis klope. Wis so. Wis so apa? Wis mlinjo. Wis so kok wis mlinjo ora. Maksude nek tangan karo tangan gathuk lho so ngono dadi siji wis sak jiwa.
ning Ki Lurah Bagong ngrencangi kula. Ngancani piye? Manggi Kurawa mangke ndak kelintu tiyang wong kula dereng sami tepang. Aduh iki sing nang kene iki. Ki ngene ya Man soalé iki aku ngrasake kaya arep masuk angin soalé Mas. Masuk angin wong nyatane masuk angin kok krasa mawe bengok-bengok kok saiki masuk angin. Iki lho terus ndasku migran iki lho tenan. Nggon pilingan ki cenut-cenut ngono. Arep cenut-cenut arep cenat-cenat sakarmu. Butuhe pokoke kowe kudu mangkat ngancani Ndoranoman. Siap, tak kancani Man. Ih, matur nuwun Ki Lurah.